Durung-durung kok wis oleh pelaris lho. Iya iya. Lontong ini. Lontong oleh gula 1,5 kilo. Ngono yo apik. Oke, cek lo. THJ audio. BJ Audio. BJ Audio Perkasa. Enak perkosaan itu. Perkasa. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah sing jawab di. Iki lho sing uluk salami tanggane dhewe nang ngono iki rene sing semau ro. Kan baleni mana nih? Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa sih, Pak? Oke. Monggo Mbak Inga. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu. Lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketingale kok sampean ngantuk, Bu. Nggih. Lah wong gak diuluk salam kok gak ono sing semauri apa piye? Cobi ingkang sebelah kanan panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jajal kene Mbak Inga. Kesampean sing ngene, tugas sampean. Paling wong aku gak jawab wong tanggane dhewe ngono. Lho, ya lek pas awan ngene iki ya tangga dhewe. Lah terus? Bengi ngene iki awake dhewe antara pemain dan tetangga. Ngono ta? Nggih, cobi sebelah Saya tak mriku coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ruame Mbak Inga. nggih saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki nggih. Dander. Dader, Kecamatan pundi? Bojonegoro. Bojonegoro. Kleru. Lah peti ora ro lho. Kabuh. Kabuh Jombang nggih. Wis terus desaku kabuh kok cek Oh, takok. nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Dander. Apabila ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ingkang dipun pimpin Abah Didi Purwanto alias Mas Gundul. piyantune bagus, Ije. ramah tamah Nggih. dan tidak Sombong. ugi mboten supene ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkat-perangkatipun. Kali Bapak Panitia niki nggih, Bapak Panitia Ije. kuat napa? Nggih Bapak panitia, nggih Bapak iki Yono. Oke. Matur sembah nuwun ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Budi Wijaya. Ije. Ugi boten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya Gundul TV. Ugi mboten supene ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang kaping sepindhah Sabu saking Sobo Punden. sapa punden balung panggang. Ugi sabu tim Kopyor Sentro Kopyor Abah Sentro. Jarwo Abah Sabroni matur sembah Nggih, nuwun. matur sembah Ugi nuwun. tim Pedhot Jalur Langit. Ugi punten iki Abah Jamian mboten rawuh niki nggih. Nggih mboten enten. Oke matur sembah nuwun Sabu Kelut Kediri matur sembah nuwun Nggih matur rawuhipun. sembah nuwun. Saking Wotan Sari Watu Gede ugi mboten supe Sabu Bungaria kagungipun Bapak Didi. Kene langsung kemawon Nggih Mbak Inga. acara salajengipun Bedayan serba serbi. masih bersama duo Gak lempos.
langsung mawon. Langsung kemawon. Nggih. Untuk penampilan yang perdana, sinten Ning? Ning Bella bersama Ning Dias Aprilia. Boten supeng ngaturaken matur sembah nuwun kagem Lakar Santri Sawunggaling, Umi Kenti, ugi Umi Balung Mojo. Nggih, matur sembah nuwun. Mersani lewat channel-channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Di belakang Ning Bella, saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari. Ning Benik Wulandari, Ning Amel, dan juga Ning Rani Asmara. Inilah Ning Rani Asmara, Ning Mati Amelia, dan Ning Adi Mala Sari Dewi. Masih pelantun tembang manis campur sari, Ning Nana Sumerbak Sok bersama Ning Kak Ketok. Nah, Ning Yantika Diwasari. Jangan
Di belakang Ning Nana saya tampilkan Ning Marsha Aulia dan Ning Yuni Suyanto. Inilah Ning Marsha Aulia bersama Ning Yuni Suyanto. Aroma-romanis, aroma-romanis, aromanis, kulone Jawa. Aromanis kulone Jawa, sing aromanis, sing duwe sapa. Aromanis, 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 wetone Jogja. Aromanis wetone Jogja, wis suwera nate sandang. Aromanis, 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 weton Kediri. Aromanis weton Kediri, sing manis tur Di belakang Ning Yuni saya tampilkan peranan penting Budi Wijaya, Ning Rizky Sukasdi dan Ning Vikum Sukrisna. esuk nang kerek, sore nang kerek, sing diteker godhonge klakso. Esuk mikir sore mikir, sing dipikir ora rumangsa. Esuk nang kerek, sore nang kerek, sing diteker godhonge kates. Sore mikir, sore mikir, sing dipikir ora bisa beres. Kali kulon kali karo nyabrang kana wate. Tan kemati kulon kemati, yen tak timbang padha abete. Pengereman asli Budi Wijaya, Ning Reni Aulia, Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono. Peyeme tiriya-riya, ayame nuju ka Bandung. Jroning nendra
Cek. Pun Mbak Ega. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Ning Endang Sukedut dalam sinetron Kejamnya ibu sendiri, Ning Sartini dalam sinetron cintanya ditolak berontak. di belakang Ning Sartini. Saya panggilkan 3 senior-seniornya Budi Wijaya, Ning Yayu Karmala, Ning Mary, dan Ning Irma Arifin. J Mbak Ega. Halo. Cek. Sabar bos. Sabar niki wau mikir duluk-duluk mati, duduk mati. Nggih. Nggih, ngapunten saderenge kagem sedaya penggemar-penggemar setia ugi kagem Bapak Panitia, Bapak Kepala Desa dalem pingin paring pirsa bile ing dalu menika Mami Okta mboten saged rawuh. Nggih, kene kleru. Kenging napa nih? Nggih. Dinten menika Mami Okta niku operasi. Operasi napa? Operasi jenis kelamin wonten Taiwan. Jenis kelamin. Nggih, operasi jenis kelamin ten Taiwan. Kersane Abdul dadi cewek asli ngoten. Oh. Nggih, langsung kemawon Nggih. masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio juga BJ Audio Fortuna Leteng idolai arek Jombang. sumangga Mas Jono.
Bareng-bareng Bu Dewi Jaya. Bojomu sisa tak silie, yen beda ora tak ngerti, yen beda tak ngerti. Bojomu tak sama sisi. Bojomu sesa tak silie, yen beda ora tak goleki, tak rasani sempurna wae, yen rasane beda ora tak goleki. Tak rasane tetep diri, tetep ngarep, karo rumah, karo murah. Yen pancen penak tak silie, bojomu ora tak goleki. Bojomu sisa tak silie, yen ora penak tak goleki, tak rasane sempurna wae, yen rasane penak ora tak goleki. Bojomu sesa tak silie, yen ora penak tak goleki, yen pancen penak tak nambeni, bojomu tak selawase. Tak rasane tetep diri, tetep ngarep, karo rumah, karo murah. Yen beda ora tak ngalini, bojomu tak selawase.
lanjut baru kenal kaca tidur ngomong gak sopan santun kau anggap aku ayam kampung kau rayu diriku kau goda diriku kau colek diriku hei ku tak seli tanpa basa-basi kau ngajak happy hei kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy mulutku mengemon matanya monoton lihat kondisi pikiranmu jorok mentang-mentang ahli aku tuh anggap berjalan dasar tomboy cutai ngajak check-in dan santai sorry cek jangan remehkan aku sorry aku bukan cewek murahan Kuton jumlah harane Jawa Timur terai Uga disambut kota beriman Persediaan was hati nyatane Kota santri ya pancet akeh pondake kesenian lutruk iku kapegayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Mas Didi orang lain pimpinan Pancasila kita tanggatane Berjuang tingkat bangunan tangga usai sudah budaya serba-serbi Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. karena Anda akan dihibur oleh pelawak kondangnya Budi Wijaya yang akan diawali oleh Cah, Rosso. hadirin yang berbahagia, sebelum saya undur diri, saya Ning Inge Wijaya. Dan saya Ning Mariati. Apabila ada kata-kata atau tingkah laku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.